terus nopo mboten. Pemimpin itu kudu berani sekarang karakter bapak sifat nggih. Begini sekarang karakter nopo. Patang karakter wong mau menawi dipun pirang. Sumuni lho catet. Kalau catet pinjam kalau kanggo kalau oke. Pemimpin itu kudu berani sekarang karakter tunggal. Wong dadi pemimpin cilik nang desa dadi lurah, ten dhuwur dadi ratu. Niku kudu berani matang karakter ingkang tunggal. Aranipun menika karakter hati. Dewek. Sing jenenge karakter hati pemimpin iku kudu duweni jiwa karakter kalbu. Jiwa atine niku kudu ngoyangi segara. Piye kan? Alah ya Allah berman. Segara niku apa-apa mesti mlebu segara. Kayu judul saka gunung. Akuran bunga saka gunung. Kasur dibuang batang pitik batang menungso portal wonten ing segara. Nang sampeyan apa ngerti? Segara niku kebunan batang napa mawon sampah napa mawon. Ning napa Kyai dulu niku nanti pirsa. Nek segara menika banyune butek, segara niku banyune ora asik. Najan kalutan banyu saka kali luwat gunung ora bakal ngurangi asine banyu segara, ora bakal ngurangi jerone banyu segara, tetep bening. Sampah ora mesti munggah wonten ing daratan. Niku gambarake nek sampeyan dadi pemimpin aja gampang gugur-gugur. Dipuni kula kangen dono dik gugur hari apa gugur hari cara kula itu seringan diladeni. Wong sing jeneng pemimpin itu aja nganti kok seneng digugur-gugur. Biasane nek sing A mboten seneng karo sing B mangke diladeni dadi pilihan. Sing B mboten seneng karo sing mangke diladeni. Niku pentingane kon ditereni yo piye jaman iki like and dislike. Apa niku? Siji karakter korbu. Banyu kudu bening, kudu bisa milah-milah kali dhuwur. Nggih, sewaku. Apa kaping kali? Apa kaping loro sing jeneng karakter berpikir. Itu karakter berpikir itu apa? Karakter berpikir dari laku kudu bisa mikir kanthi cepat dan tepat. Begini pun samongso-mongso negara pasti wonten wujudipun kahanan iki kedah betaken pamikiran keputusan ingkang cepet kedah dipun pikir kanthi cepet tur tepat ampun ngantos salah. Umpamane salah mboten teman-teman kudu tegas, awit wong tegas niku lho tegaske wong ingkang nyanyu pemimpin iku kudu duwe watak tegas perkara keputusan sing bener dan niku enten sing salah enten sing boten niku wis kudu awit isine jagat niku wonten loro lanang wadon bunga susah seneng ora seneng naik lagi ayu toleran. Paham? Iya paham. Ini kok mawon diklat sampai waduh ora tau diklat. Angka kaping 3. Angka kaping 3 dadi pemimpin. Iku kudu duweni karakter raga. Pemimpin itu adane kudu sehat. Sampai zaman sekolah kuliah rumiyin guru sampai dosen sampai itu ngendikake pribahasa mensana incorpore di dalam tubuh yang sehat untuk jiwa yang sehat.